Tanah Kafling 36 juta lokasi nih cung widek karo pasar menganti yo iki rek yo cari sopo gak ono yo iki ono rek yo lokasi nih cung widek karo pasar menganti paling teko pasar menganti kisaran 7 menitan lokasi nih di tengah pemukiman warga lagi warga rek yo lagi lokasi nih lu Ciamik Pol wes anti air lokasi nih rek yo gak ono banjir tenang aja makanya sampean lek ngomong banjir saya sarankan sampean kalau mau survei lokasi pas hujan deres gak apa-apa rek yo. Tanteni gak apa-apa. Nang kene menerima pas musim banjir awakmu rini yo nang kene insyaallah aman. Gak ono banjir rek yo. Lah terus nang kene iki tersedia juga rumah open inden regane mulai 125 kamare ono loro. Lah iku si on progress rek yo. Insyaallah 2 bulanan wis mari langsung digas sampean rene lek pengen duwe omah murah regane cuma 100 selawe kamar ono loro iso kredit pastine iso rek yo kredit syaratnya mudah mung KTP karo kakak pasti ACC DP ini 50 juta rek yo DP ini 50 juta angsurane 1.500.000-an selama 5 tahun nang kene ku enake njuko in-house iku rek yo angsuran itu flat wis gatek munggah mudhun koyo kartu LC lek masalah legalitas wis gak usah diragukan lagi iki persembahan teko Manunggal Properti yo wis pakailah wong Surabaya sing ngerti Manunggal Properti wis ngono ya rek yo ndang digas info teko aku dina iki bisa sampean minat atau pengen takon-takon survei lokasi langsung japri via WA untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum bye.